urung kali kayak berarti buka. Suketembrewu lho, Mbrewu. Sing dhuwure rubah barang. Lho. Wah. Sukete lur. Tuh. Lambekan lomboke. Dhuwur sukete mbek lomboke lho. Beuh. Wih. Ah, masuk kabeh. Dhuwur sukete mbek lomboke. Terong, guys. Terong. Oh, bakal jangan rasa tukum gratis. Gini modelnya. Oh, gemek, guys. Gemek, guys. Gemek, guys. Balik Pademan, guys. Ngene lomboke. Sing gek mangke jagunge. Sak mlaku-mlakune lur. Apa? Piye? Karepem. Lho, nek ape ganyang ya wis ana lho. Sing butuh ganyang pelas, ganyang ote-ote, tahu. Wis sida nduwer nek lambe wae lho. Nduwer nek lambe wae. Jane cire ra barengan kok. Ana sing wis ngundah-ngundah ya awak dhewe lagi ngene. Lagi kembang. Ya ora. Dhewe iki. Duh, puklek bos tak icaki cepetak lho. Lho puklek bos mane. Ya semi sing muncul puklek kuwi no. Mbok mengi aku, mbek taleni iso semi. Kulon malah ketara keban jagung kowe loro. Puklek. Nek aku ya modele. Ora, maksudnya kayak puklek ketara. Dijunjung. Nek aku ya dititeni modele. Dadi ta ngono. Iki dhek semuni dhewe. Ibadake dadi tukar. Ya. Sak apa iki? Sak glento. Berkah dhewe. Grondel blos.
Jelek. Jelek. Ya ra iso aku. Ono mese kok. Kuwi lho grondel. Kuwi lho. Grondel iki jenenge. Grondal grandul. Grendel. Ya blondel kabeh berarti jere ori. Sing ndi? Lah sing iki ori iki pokoke tarik iki mek kowe kok. Sopo no? Sopo? Sopo mang?